Nggih, sugeng enjing lare-lare, monggo. Ketua kelasnya sinten? Mas, sinten Mas? Oh, nggih. Monggo. Dipun pimpin donga rumiyin Mas Irfan. Saderengipun miwiti pelajaran sedonga kawiwitan. Sedonga cekap. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Pripun kabare lari-lari? Saya nggih, sami sehat nggih? Nggih, alhamdulillah dinten menika kelas sedasa BC kalih sami sehat sedaya. Nah, sadaringipun mlebet ing materi, Punora pengen absen rumiyin presensi sinten ingkang dereng wonten nggih. Cobi Adit Prasetyo. Nggih, Mas Adit, Alvin Septiawan. Nggih, Amelia. Ya, Andini. Nggih, Astrid Maulana. Astrid Maulana mboten mlebet nggih? Oh, mboten mlebet. Kenging napa, Mbak? Wonten ijinipun? Napa? Sakit. Oh, nggih. Mbak Astrid sakit, nggih. Terus Bintang Pramudana. Nggih. Chelsea Julia. Oh, nggih. Dava. Karisma. Ya. Lina. Nggih, sedaya sami mlebet nggih, sing mboten mlebet namung Astrid Maulana. Nggih. Nggih, mugi-mugi Astrid Maulana mengke saged enggal saras benjing saged mlebet sekolah malih. Nggih. Nggih. Saderengipun miwiti materi, cobi dipun tingali sak kiwa tengenipun wonten sampah napa mboten? Nah, yen wonten dipun pendet di guang wonten tempat sampah. Wonten sampah mboten? Nggih. Sampun resik sedaya nggih? Oh, enten sampah nggih. Monggo dibucal wonten njawi, Mas. Oh, nggih. Nah. Kena ngopo kok yen wonten sampah kedah dipun bucal? Nah, kenging menapa? Nah, amargi kebersihan menika sebagian saking iman. Mula yen wonten papan panggenan sing reget, wonten sampah sing wonten mriku, nggih enggal-enggal dipendet dipun bucal wonten tempat sampah. Kok lemes? Napa dereng sami sarapan kalau wau lare-lare? Dereng. Nah, nggih mangke nalika istirahat mangke ngaso jajan wonten kantin, nggih. Nggih. Supados boten lemes, kersanipun semangat, monggo Bu Nora paringi yel-yel mangke sareng-sareng nggih kersanipun miwiti pelajaran menika mangke saged semangat sedaya, nggih. Bareng-bareng setunggal kalih tiga tepuk sopan santun diparingi matur nuwun ditimbali matur dalem yen lewat nderek langkung yen lepat pangapunten ya paring tepuk tangan ya. Nggih. Nah, materi minggu kala wingi menapa? Lare-lare pawarta. Napa to niku jane pawarta? Materi minggu wingi ayo kelingan mboten. Pawarta yaiku berita. Ya toh, pawarta iku berita. Kangge materi minggu menika, materi enggal yaiku ana materi maca geguritan. Nggih. Kena ngapa to? Kok kudu maca geguritan? Nah, jadi tujuan maca geguritan gitu. Menika wonten kalih. Setunggal, peserta didik dapat menerapkan teknik membaca geguritan dengan baik. Nggih, dapat menerapkan teknik membaca geguritan dengan baik. Ingkang kaping kalih, peserta didik mampu mengkreasikan
pembacaan geguritan secara kreatif. Nah, jadi nomor setunggal menika dapat menerapkan teknik membaca. Nah, teknik niku napa? Teknik membaca, carane maca banter alone ya toh. Apa kuwi jenenge intonasi penekanan. Lah, sing nomor kalih ya kuwi peserta didik mampu mengkreasikan. Nah, kreasi. Jadi yen maca geguritan kuwi ora pareng ndelujur. Saderengipun wonten materi, coba Bu Nora pengen ngerti. Apa to jane kok diwulangke kuwi geguritan? Apa to jane geguritan niku napa to? Puisi. Puisi. Ana mleh sanesipun? Puisi Jawa. Nah, dadi geguritan menika napa? Puisi kang gunakake basa Jawa. Nah, tujuane utawa ancase maca geguritan menapa? Supados menapa? Nggih, saged maca geguritan kanthi teknik kang prayoga. Dadi mangko wonten geguritan menika mangke wonten teknik-teknikipun kang kedah dipun gatosaken. Napa to jane geguritan? Ndek mau ning puisi, Bu. Enek meneh puisi basa Jawa, Bu. Nah, menika pengertian geguritan. Salah sijining karya sastra Jawa. Karya sastra kang diungkapake dening panggurit. Panggurit ki wong kang nulis geguritan, jenenge panggurit. Ngagem basa Jawa kang boten kaiket dening paugeran tartamtu. Sakniki Bu Nora pengen ngerti jinising geguritan wonten pinten? Kalih. Tunggal napa, Mbak? Geguritan gagrag lawas. Ingkang kaping kalih? Nah, geguritan gagrag anyar. Nah, pinter. Materi minggu menika ingkang badhe dipun sinau geguritan gagrag anyar. Maca geguritan kudu dibarengi kanthi rasa pangrasa utawa penjiwaan. Nah, carane maca piye? Diwaca dhisik, nggih to? Nah, dimangerteni tetembungane. Nah, kira-kira maca geguritan kuwi gampang napa angel? Gampang napa angel? Kena ngapa maca geguritan kuwi angel? Mergo ana syarat utawa teknik-teknik kang kok mangerteni. Nah, ana pinten? Wonten? Sekawan, setunggal nggih nika? Wicara. Menapa nika wicara? Lancar orane nalika maca geguritan. Nggih. Jadi wicara, omongane, tembung-tembunge iki lancar ora nalika maca geguritan. Umpamane kudune diwaca aku ketutuk. Diwaca aku ketutuk. Iki salah ya to. Kudu cetha gitu. Nah, jenenge bicara. Ingkang kaping kalih napa? Wirama. Napa menika wirama menika? Ucapan lan intonasi kudu dirasake. Wirama menika jumlah kalian intonasi. Diwaca banter, alon, sora, menawa lirik. Itu dikaliake wonten wirama. Iki nadane. Tak digone endi? Ingkang kaping 3 napa? Wirasa. Wirasa. Napa menika wirasa? Perasaan utawa penghayatan ketika maca geguritan. Penghayatan. Perasaan utawa penghayatan nalika maca geguritan. Jadi maca geguritan itu kudu menghayati. Nek ora menghayati mesti mengko bakale ora saged nggih, boten saged maca geguritan ingkang prayoga nggih. Jadi kudu disinau supaya apa? Supaya bisa menghayati. Seolah-olah apa jenenge mlebu wong tenggon geguritan. Dadi penulis e tangan iki. Terus yang pungkasan apa? Piraga. Piraga. Menapa piraga? Piraga utawa obahe raga utawa gerak. Jadi nek wonten geguritan boten kok jejeg kaya pidato niku mboten nggih. Mesti wonten gerak tubuh, niku tangan, mripat, sikil, obahe awak kok kangge kalebet wonten nggih piraga. Jadi supaya wonten geguritan luwes pripun? Mesti nenggon piraga iki sami. Terus cara dhewe wonten kan? Baleni sekawan tunggal. Kaping kalih? Kaping 3? Kaping sekawan? Nah, kok ora pareng wolak-walik ya. Ora pareng wolak-walik. Syarat maca geguritan iki papan itu kudu digaleke dihafalke. Anggone ning endi to? Kok nalika para siswa diparingi tugas dening ora,
individu Mas Mbak maca geguritan. Oke, saged apa jenenge nerapake teknik-teknik tersebut kita mboten sekawan niku. Nah, contohnya ini. Ya. Dadine nalika maca geguritan kuwi supaya luwih gampang, supaya luwih cetha. Kudu diwenehi jenenge anotasi utawa diwenehi jeda. Nah, iki contohnya iki ana garis miring 1, ana garis miring 2, gitu. Ana tanda sama dengan. Jadi apa? Tanda garis miring setunggal menika diwaos jeda, gitu. Jeda mesti mandek sedelo. Jeda. Yang garis miring yang menika wonten kalih berarti mandek suwe, entek utawa titik, gitu. Terus yang ana tanda sama dengan kuwi isih ana gegayutane karo lare sak bajuke utawa sak isore. Jenenge iku. Kabeh nunggu giliran ditaku. Kabeh jelas sedelo nunggu giliran ditaku. Jedane rada suwe. Ora ana sing meri drengki. Ora ana sing cepet budine. Ora ana sing rumangsa dikuwalonake. Dora pengen maringi contoh apa jenenge maca geguritan. Ana geguritan kang temane carita wayang dening Eko Wahyu. Sapa kandha wayang kuwi kuno. Yen durung ngerti lakune crita. Wiwit jejer nganti paripurna. Dudu amung rikala goro. Rentek-rentek piwulang kababarna. Tindak tanduk uga tata krama. Kang bisa tansah rembaka. Saka isine cerita kang kababar. Kababar miturut suci tumrap diri kang tansah muring kabudayan jami. Contohnya mau sebutan. Kira-kira para siswa sampun cetha dereng alikane teknik masuk kebudayan itu kira-kira sampun dong apa dereng, sampun ngertos apa dereng. Sampun? Nah, kangge luwih gamblange, orang ini wonten pulau geguritan kan judulnya apa nika? Leno. Dudu Lena ya. Coba di rumah aja. Kalau kan para siswa wonten pandangan wonten pitakenan? Wonten pandangan? Boten? Nggih. Dadi yen boten wonten sampun cetha sedaya nggih to. Yen sampun cetha sakmenika Gunora nyuwun menika kelas sedasa BC kalih wonten pinten siswanipun jumlah total? 3 dosa. Nggih, 3 dosa. Nah, 3 dosa menika monggo sak kelompok dipun isi gangsal siswa kemawon. Nggih, dadose sak kelompok wonten gangsal siswa wonten 6 kelompok. Nggih. Monggo dipun bentuk kelompok masing-masing. Mejane di napa menika? Digabung dipepetne kelompok masing-masing. Monggo. Gunora bentuk kelompok, cacahe 6 kelompok. Mangke saben kelompok menika temanipun benten. Mangke tugase napa, Bu? Tugase mangke. Yo dikataake. Mangke saben kelompok mangke nganalisis teknik
Diskusi sampun cekap. Monggo kelompok pundi ingkang badhe presentasi? Kelompok sinten? Monggo dipun tunjuk Bu Nora napa ngacung piyambak-piyambak? Tunjuk mawon. Hah? Sinten ingkang badhe presentasi? Monggo. Oh nggih, niki kelompok setunggal pun siap. Monggo Mbak, kelompok setunggal Mbak. Lo saking kelompok setunggal badhe presentasi. Mak, seliramu aneh seni, kridaning aji. Kabudayan manusia jauh. Tansah uga cinaten sesuluh hamayu ayune negara. Wiwit saka jaman Kadimi. Kenceng ancas ing Sluman yoso dadi rami. Lembah mana tansah dadi sami. Ojo kumunan, ojo ketukan, ojo kagetan, ojo alungan. Ojo pisan-pisan umum, anu depi momyore jaman iki. Aku minangka panggulir nuduhake rasa kangen marang emak. Werna emak marang aku yaiku dadi yo wong kang tansah eling lan waspada. Ora gampang gumunan, kagetan lan aleman. Nggih, sampun? Nggih. Saking kelompok setunggal paring tepuk tangan. Nggih. Wonten pitakonan, wonten pandangan saking kelompok sanesipun? Oh nggih, saking kelompok 6 nggih, Mbak. Artikulasi tembung dereng kita kemudian kamaleman, luas kamaleman, sinatun luas sinatun. Nggih, menika wonten panyarwe saking kelompok 6, Mbak. Nah, kelompok setunggal kala wau artikulasine dereng cetha nggih to. Paring tepuk tangan malih kagem kelompok setunggal. Nggih. Kelompok setunggal sampun sae anggenipun maos geguritan nggih. Mangke kantun gladi malih supados langkung sae malih. Nggih. Kelompok salajengipun ingkang badhe presentasi, monggo. Kelompok pinten? Kelompok 6 napa kelompok? Oh nggih, kelompok 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami Kula Irfan Tanjeni. nggih, terus jajare Nah, kepanggih nami kula Agus Prasetyo. nggih. Nami kula Tarika Roman. Nggih. Kula Irfan. Nggih. Langsung mawon Mas Irfan saged presentasi maos geguritanipun. Monggo. Berubah ini Sumono Sandi Asmono Jari sedelo maneh perang berubah bakal kawiwitan. Apa maneh suara jago kluruk wiwit giring gendine wong golek ruang. Jago mangsa jantai. Wancine wong rebutan kamusen. Ing geguritan tubuh isine yaiku babagan perang utawa perang sing kepriye kang dimaksud. Yaiku perang ngendhaleni akan para murka, nglarang bawa nafsu kang ana ing awake dhewe-dhewe. Ing jaman saiki kabeh wong luar rebutan kamukten, rebutan derajat pangkat bondo donya. Menika saking kelompok kalih paring tepuk tangan rumiyin. Nggih. Ya. Nggih. Kelompok kalih sampun presentasi. Nggih, monggo menawi wonten pandangan utawa pitakenan saking kelompok sanesipun. Nggih, Mbak, kelompok 6. Nah, nggih, monggo Mbak. Enten pitakenan apa, Mbak? Nggih. Oh, nggih, matur nuwun Mbak Chelsea saking kelompok 6 menika maringi panyarwe
menika jedanipun dereng trep gitu. Artikulasi dereng menapa menika kirang cetha, sampun sae naming neng kirang cetha gitu. Lajeng menapa? Wiraga. Wiraganipun inggih kirang gitu. Penghayatan ugi taksih kirang nggih. Wonten malih pandangan utawi panyarwe saking kelompok sanesipun? Boten? Sampun cekap menika kelompok 3? Sampun. Nawi sampun kelompok 3 saged lenggah, tepuk tangan kagem kelompok 3. Nah, dadosipun saking kelompok-kelompok sing sampun majeng presentasi menika sejatosipun sampun sami sae nggih to, sampun saged maos geguritan ingkang prayogi. Nanging menapa? Nanging kedah gladen malih supados langkung sae nggih to. Langkung penghayatane langkung angsal nggih. Nah, nggih, menika kelompok-kelompok sedaya sampun presentasi nggih. Nah, lajeng kangge asesmen menika Bu Nora sampun paring link wonten grup nggih kangge asesmen individu. Mangke para siswa saged menapa? Nggarap diklik wonten grup menika. Nggih to? Nggih. Terus tugas kangge menapa menika? Kelompok tugas minggu saklajengipun mangke sedaya menika ndamel geguritan diwaos kanthi cara maca kang endah banjur mangko di-upload ing media sosialipun piyambak. Mangke diparingi hashtag maos geguritan basa Jawa SMK Negeri Setunggal Tanon. Ngoten nggih. Wektalipun pinten dinten Bu? Wektalipun pinten? Seminggu nggih, cekap nggih? Oh nggih. Wektalipun seminggu sampun cekap. Mangke maksimal dinten Rebo. Rebo ngajeng mengke kelas sedasa BC kalih sampun upload sedaya wonten ing sosial medianipun piyambak. Nggih. Nggih. Ngoten? Nggih. Wonten pandangan wonten pitakenan? Mboten? Mboten wonten. Nah, niki ndek wau sampun presentasi sedaya materi ugi sampun dipun paringaken. Sakmenika napa to sing narik kawigatenmu nalika sinau maca geguritan menika napa? Saged nambahi ilmu maca endah geguritan Bu. Nah, napa? Sing saged disinaoni napa? Ing dinten menika? Saged. Oh nggih, Mbak sinten? Wulan. Oh nggih, Mbak Wulan. Napa, Mbak? Saged ngerteni carane maos geguritan kang leres Bu. Nah, dadi para siswa maka kesimpulannya pripun? Dadi pelajaran ing dinten menika pripun? Sae. Napa malih? Seru. Napa malih? Asik. Narik kawigaten nggih ta. Materi ing dinten menika sampun paripurna nggih to. Sampun cekap, wekdalipun sampun telas. Nah, lajeng materi minggu ngajeng aksara Jawa nggih. Nggih, mugi-mugi pelajaran ing dinten menika mangke saged paring mupangat dumateng para siswa sedaya nggih, khususe kelas sedasa broadcasting kalih nggih. Mugi-mugi ilmune saged berkah barokah migunani nggih kagem lare-lare sedaya nggih. Nggih, saderengipun Bu Nora pungkasi nggih cekap semanten Bu Nora nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan wonten klenta-klentu nalika mucal wonten kelas sedasa BC kalih Bu Nora nyuwun agunging samudra pangaksami nggih. Nggih, gandeng wektalipun menika sampun telas, monggo Mas Irfan mimpin. Saderengipun mungkasi pelajaran donga kawiwitan. Nggih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng